Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa afdhalus salati wa atammut taslimi ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa ikhlasan wa qabulan amina amina ya rabbal alamin. Wa ba'du, faqala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa a'ada alaina min barakatihi amin. Qal wa hay'atuha lan utawi sunnah hay'ate salat ay as-salati tegese salat. Nah, winginane wis bahas sunnah ab'ad. Sunnah ab'ad itu sing pripun? Sunnah yang jika ditinggal disunahkan sujud sahwi. Nah, iki nak sunnah hayat niku sunnah sing napa nek pomene ditinggal mbuh jarak mbuh enggak jarak mboten disunahkan napa sujud sahwi, tidak disunahkan. Bahkan kok misal wong iki ngerti dan jarak nggih nglakoni sujud sahwi, maka salate iku mau batal. Nggih, misal ninggalno sunnah hayat, terus bahasa niku tiyang ngerti nek pomene nambahi sujud sahwi niki batalaken salat, nggih gak oleh. Maka kok nglakoni dan jarak ya ngerti mau, maka batal salate. Ya batal salate. Dadi ngoten. Terus wa arada lan ngarepaken sapa musannaf bi hayatiha kelawan pira-pira hayate salat. Ya sing dimaksud hayate salat sunah hayat iku pripun? Iku nggih ma ing perkara laisa kang ora ana apa ma ruknan iku rukun wala ba'don lan ora ana apa ma iku ba'don ab'ad maksudnya nggih ba'don niku ab'ad nggih yujbaru kang ditembel bisujudi sahwi kelawan sujud sahwi. Jadi sing dimaksud hayat sunah hayat iku napa? Sesuatu sing boten rukun. Ya nek rukun kok ditinggalno maka gak sah salate nggih. Begitu pula boten sunah ab'ad. Yang mana sunah ab'ad iku nek ditinggalno disunahno napa ditempel dengan sujud sahwi. Lah iki hay'ah niku hay'ate salat niku sunnah sing boten disunnahno ditempel dengan sujud sahwi. Bahkan kaya mau nggih nek wong iki jarak ngerti ya kok tetep nglakoni sujud sahwi, maka salate pripun? Batal. Salate napa? Batal. Ana pira? Wa hay'atuha 15 iku ana 15 khoslatan apane keadaane tingkahe utawa apane perkarane sifate. Dadi hayate salat sunah hayate salat ana pinten 15 nggih ana 15. Nang kene iki 15 iki ya secara global mawon. Bahkan nek pomone dihitung secara rinci iku totale ya ana akeh pol. Nggih ana ratusan. Bahkan ana Habib, ana ulama saking Yaman mriku Habib Sa'ad jenenge. Habib Sa'ad Al-Idrus niku beliau ngarang kitab khamsumi'ati sunanin sunanis sholati. Jadi ngarang kitab sak salatan niku iso nglakoni 500 kesunahan dalam satu salatan. Saking Masya Allah beliau detaile tak ngitung niku nggih tak ndelok detaile pol sampai sak salatan, sampai salat 2 rakaat iku lho. Salat sunnah 2 rakaat niku utawa salat wajib sing 2 rakaat apa meneh kok sampai 4 rakaat niku iso nglakoni pinten 500 kesunahan. 500 kesunahan. Nah rukun wis terbatas ya. Pengenane sono sing ngatakno 13 utawa 14 utawa 17 nggih.
utawa nek ning kene ning takrib niku wonten 18 tapi sing terakhir niku mboten muktamad yaiku ya niat metu sangka salat nggih mboten muktamad niku mboten wajib iku nek rukune semono wis terbatas terus badhe niku napa jenenge sunnah ab'ade ya sunnah ab'ad wingi ana 20 artine nek pemene kok sampai 500 berarti yo kira-kira ana 480 sunnahan nggih 480 sunnahan iso mbok lakoni ya dalam satu sholatan iso nggih lah ning kene iki sing disebutno cuman 15 nggih sing disebutno cuman 15 apa wae 15 niku raf'ul yadaini rupane siji ngangkat tangan loro ya ngangkat tangan loro maksudnya tangan loro iki al-kaffaini yaiku telapak tangan loro kaf iku ya telapak tangan apa jenenge sing batin ambek zahir niku kaf ya tapi ya meskipun kaf sing dimaksud kaf loro iki tapi tangane lengene iki padha melok keangkat ya padha ya gak iso sampai ngangkat kaf loro telapak tangan loro tapi lengene isih tengok-tengok ora iso iku ya padha melok keangkat inda takbiratul ihram nalikane takbiratul ihram ya nalikane napa takbiratul ihram ngene sak jelasno kenapa kok dari takbiratul ihram karena setelah melakukan takbir niku sing sadurunge asale oleh iku dadi haram ana beberapa perkara sadurunge takbir niku mau oleh bareng wis takbir maka napa haram contohnya apa mangan ngombe ya terus gerak akeh ngomong iku kan asale sadurunge takbiratul ihram oleh nglakoni iku mau tapi ketika takbiratul ihram iku dadi haram ya dadi haram. Nah, ketika takbiratul ihram ngangkat kedua tangan niku sunahe ngoten. Sampai mana ila hazbi mangkibaihi maring sejajare. Ya, sejajare napa jenenge pundak lorone wong. Ya, maring sejajare pundak lorone wong. Jadi ngangkat tangan iki ngono. Delok kabeh nggih. Ambek dimirengke. Jadi ngangkat tangan loro iku posisine tangan iki telapak tangan iki maksudnya raf'ul ya apa jenenge raf'ul yadaini iki mau raf'ul kaffaini ya telapak tangan loro nggih diangkat sampai sejajar telapak tangan loro niki nggih diangkat sampai sejajar ning napa ning pundake wong ya pundak delok ning pundake wong. Lah iki kok jari-jari sing pucuk sing dhuwur niku sejajar ambekan kuping sing dhuwur iki. Nggih, sejajar ambek kuping sing dhuwur. Terus badane niku jempol niku sejajar ambek posisine ning ngisor napa jenenge ning ngisor kuping sing ngisor iki lho, apa jenenge nggon sing nggon panggonan anteng-anteng niki. Nah, paham nggih? Nah, terus badane niku telapak tangane iki nggih. Telapak tangane sing ngisor iki sejajar ambekan napa pundake. Sejajar ambek pundake. Paham nggih? Paham mboten delok? Kok ngene iki. Ya, delok sejajar ngene iki. Nah. Ya, iki sejajar pundak nggih, sing ngisor sejajar pundak terus jempol iki sejajar ambekan napa kuping bagian ngisor niki terus sing jari tengah jari sing dhuwur niki lho jari-jari sing dhuwur niki sejajar ambek kuping sebagian dhuwur ya engko posisine nggih iki telapak tangane iku madhep ning arah kiblat ya madhep ning arah kiblat itu gak ngene oh Allah kaya robot ngene ora ngono ku ya tapi ngeten terus engko sing pucuk-pucuke iki jari-jari niki niku rada di napa jenenge rada ditekok sithik niki
Nggih, supaya iso madhep ning arah kiblat kene. Nggih. Iku ngoten. Rasa ditekok sithik. Paham? Paham mboten? Allah, jadi Allahu Akbar. Ya, paham ya? Iku ngoten. Lah iki berlaku kanggo wong lanang ya kanggo wong wedok. Nggih. Ya kanggo wong lanang ya kanggo wong wedok. Nah, jadi ngangkate semono. Begitu pula engko ya ngangkat-ngangkat sing tangan telapak tangan loro sing liyane takbiratul ihram mangke nggih ngoten. Pas wayahe ruku terus pas wayah liyane iku posisi tangane seperti itu. Jadi mboten napa jenenge ya mboten pol bagian dodo tok mboten nggih atau bagian nggon susu mboten ya tapi diangkat pol koyo ngono kuwi. Dadi berlaku sebagaimana berlaku kanggo lanang ya berlaku kanggo wong wedok nggih. Ya, tapi ana kil wong wedok ngangkate nggih iki pendapat tapi lemah niki. Wong wedok ngangkate pol bagian dodo mawon nggih. Tapi pendapat niki lemah. Nah, sing muktamad ya padha kaya wong lanang mau. Nggih. Iku ngoten. Lah kok misal ora iso kaya ngono kuwi, saisone wis ngangkate pira saisone. Ya, iku ya. Terus waraful yadaini lan ngangkat tangan loro ya indar ruku'i nalikane ruku'. Nah, jadi ketika takbiratul ihram ngangkat kedua tangan. Kemudian ketika meh ruku' ya sangka ngadeg meh ruku' niki ya padha disunahno ngangkat kedua tangan. Wa indar raf'i lan nalikane munggah minhu saking ruku'. Nah, pas wayahe meh itidal nggih sami Allahu liman hamidah ya pas wayahe meh itidal ya padha ngoten ya ketika munggah sangka ruku' ning iktidal iku ya disunahno ngangkat kedua tangan ya paham nggih. Lah ngangkate kepiye nggih ngangkate ya iku nah pas wayahe takbiratul ihram nggih mulai ngangkat iku pas wayahe Allah kawitane takbir niku mulai kawitane ngangkat. Terus badhe niku ya mentoke takbir iku wis mentok wis napa jenenge wis didono tangane. Paham? Paham mboten? Nah, jadi sampe takbir ya. Allahu Akbar. Paham ya? Nah, iku ngoten. Betul saya jadi ngeten iki nek sebagian kiai-kiai nggih memahaminya niki ya sing biasane mlakir malah Cak Romli bapake Tamim bapake Mbak Lulu nggih niku sangga kiai-kiai teng langitan nggih cara memahaminya iku pripun delok ketika takbir ya ketika mulai awal takbir Allahu Akbar Allahu iki mulai ngangkat Allahu ini harus ngangkat ya Akbar isine ning dhuwur tangane ya Akbar tangane isine ning dhuwur wis bar Allahu Akbar tangane isine ngangkat isine ning dhuwur terus badhe niku lagi ngedono dadi ngedonone kapan yaiku ketika wis bar apa takbire iku mau nggih paham nggih niku ngoten ya begitu pula engko sing liya-liyane ngoten nggih warful yadaini indar ruku'i nalikane rukuk nggih ngoten nggih nalikane mudhun ning rukuk nggih Allahu Akbar padha wae nggih jadi pas wayah ameh mudhun ning rukuk iku mau takbir iki lagi ngucap takbir Allahu Akbar ya lagian munggahno iku mau ya terus takbire didawakno pol sampai napa jenenge pol batas rukuk Allahu Akbar pol rukuk iku ngoten ya terus wa indar raf'i minhu ya nalikane munggah sangka rukuk ning iktidal begitu pula ketika ngadeg sangka tasyahud awal nggih
ngadeg sangka tasyahud awal munggah ning rakaat ketiga. Mulai yang ketiga iki ya padha ae disunahno napa ngangkat kedua tangan. Ya, paham ya? Ya. Ngadeg sangka tasyahud awal ya. Tapi nek sangka napa jenenge ngadeg sangka jalsa istirahah. Jalsa istirahah iku lungguh saantawis. Ya, ketika bersujud kedua terus badan niku munggah ning napa jenenge munggah ning rakaat berikutnya langsung ngadeg bersujud itu langsung ngadeg. Lah niku kan disunahno sujud istirahah. Ya, disunahno apa sujud disunahno jalsa istirahah, lungguh istirahah, lungguh saantawis diluk tok. Nggih. Jalsa istirahah. Nah, ketika kau ingin iki maka ya disunahno takbir tok, gak disunahno ngangkat kedua tangan. Paham? Jadi ngeten. Sampeyan rakaat pertama, iki misalkan katakanlah iki salat napa? Salat maghrib ya. Sampeyan rakaat pertama ruku wis maca Fatihah, ngadeg maca Fatihah, terus ruku, i'tidal, sujud, duduk antara dua sujud, nggih ra. Terus badan niku kan munggah meneh, ngadeg meneh mboten? Ngadeg menuju ke rakaat kedua, nggih mboten? Nah, menuju ke rakaat yang kedua. Lah, sadurunge ngadeg iku mau sangka sujud, sadurunge ngadeg iku sampean disunahno lungguh sediluk. Lungguh sediluk iki jenenge jalsah istirahah. Napa? Jalsah istirahah. Nah, terus bariku ngadeg Allahu Akbar, ngadeg. Lah pas wayahe ngadeg niki ya niki mboten disunnahno napa ngangkat kedua tangan. Wes iki mau sangka rakaat pertama ngadeg menuju rakaat kedua niki mboten disunnahno napa ngangkat kedua tangan. Nggih. Nah takbir tetap takbir nggih. Tapi ngangkat kedua tangannya mboten. Nah, engko bareng rakaat kedua. Ya, rakaat kedua engko kan ana setelah niku kan ana duduk tahiyat awal. Ngertos mboten? Napa duduk tahiyat awal atau tasyahud awal. Bareng duduk bar tasyahud awal, bariku ngadeg mboten? Ngadeg meneh menuju ke rakaat ketiga. Lah ngadeg sangka duduk tasyahud awal menuju ya ngadeg ya menuju ngadeg iku mau iki selain disunahno takbir ya disunahno ngangkat kedua tangan. Paham? Paham mboten? Nah, ya nek mau kok duduk istirahat niki gak disunahno, tapi nek kok duduk tahiyat awal niki disunahno ya disunahno ngangkat kedua tangan. Paham ya? Ya. Terus wa wad'ul yamini lan nyelehaken tangan kanan ala shimali, maksudnya tangan kanan itu maksudnya napa jenenge batine telapak tangan kanan ngono ya ala shimali ing atase zahire ing atase zahire kiri, tangan kiri ya zahire kiri. Wa yakuna nilan ana apa tangan loro mau tahta sadrihi iku ing dalem ngisore dodone wong wa fauqa surratihi lan ing dalem dhuwure napa jenenge ing dalem dhuwure udele wong nggih ing dalem dhuwure udele wong iki penting niki karena banyak orang yang salah paham nih gini. Terus ngeten. Nggih. Sunnah yang berikutnya iku napa? Sunnahiat yang berikutnya adalah ketika sampean pas wayah ngadeg, rungokno pas wayah ngadeg, pas moe Fatihah, surat-suratan niku posisine ketika bertakbiratul ihram, kira tangane iku posisine pripun? Ya, telapak tangan sing sebelah kanan. Ya, batin telapak tangan sebelah kanan iku posisine didokokno ning zahir tangan kiri kayak ngene iki. Ya kayak ngene iki. Paham ya?
Paham mboten? Lah engko piye posisine? Nggih, posisine telapak badan telapak tangan kanan iki iku ning nggon pas tengah-tengah niki lho. Pergelangan iki, pergelangan sing tangan kiri. Ya. Paham ya, ngeten. Lah engko jari telu iki rungono. Jari telu yaiku jari tengah, jari telunjuk ambek jari manis niki niku posisine ngeten. Posisine di bejujungno. Nggih. Terus badan niku jenthik ambekan jempol posisine gawe nyekelan, nggih nyekel ngene iki. Ngene iki lho. Paham nggih? Ya, jempol ambek jenthik niki digawe nggih bagian nyekel napa dilingkarno ngono lho. Ya, dilingkarno. Jadi posisine ngene. Nggih. Jadi aja kaya cah cilik. Nah, cah cilik iku nek sedekep iku pol sikut dikenekno. Ya telapak tangan kanan nyekel ning sikut ngene iki. Ndok cilik ngono lah sampean. Hah? Oh. Ya, ora ngono. Ya, tapi dipun telapak batine telapak kanan, telapak tangan kanan iku nyekel ning pas tengah-tengahe iku mau, napa tengah-tengahe pergelangan tangan. Terus 3 jari di ya bejujungno di mboten ditekuk nggih. Ya, terus bariku yang apa iki jempol lambekan telunjuk niki digawe genggam nggih, digawe genggam ngene. Paham? Yes. Posisi ngono. Terus posisi ning kene iki, ning weteng apa ning dada apa ning ndi? Posisine nggih iku ning ngisor dada, ning dhuwur udel. Nggih, ning ngisor dada ning dhuwur udel. Dadi aja kaya ya wahabi nek salat ngene iki ning dada pas ngene iki. Salat ngene iki. Gak ya. Juga aja glambreh iku ning ngisor udel. Nggih. Jadi aja posisine ngisor udel ngene iki aja. Tapi ning dhuwur udel napa? Ning dhuwur udel ning ngisor dada. Paham? Paham mboten? Yes. Lah posisine iki nek ning kitab-kitab ngono iki perlu nggih soalnya kata sing salah memahami. Perlu dijelaskan. Ning kitab-kitab niku disebutaken nggih rodok miring ning arah kiri. Ndokoke niku rodok miring ning arah kiri. Ya, soalnya ning arah kiri ku ana jantung utawa al-qalb. Nek ning kitab-kitab niku al-qalb. Nah, iku koyo ngono kuwi di arah kiri. Tapi nggih niku napa jenenge oleh Al-Imam Asy-Syarwani ning Hasyiae niku kurang bisa dibenarkan sing koyo ngono kuwi. Nggih, apa meneh kok sithik wae kurang bisa dibenarkan. Posisine pripun? Ya tetep ning iku, tetep ning di atas napa jenenge mau di atas pusar di bawah dodo. Soale ada jari Imam Asy-Syarwani ya nek mbok arahno miring iku kok di atas pusar iku. Pusar ning tengah pas udelmu ning pinggir kiri apa ning tengah? Hah? Engko ana sing udele ning pinggir kiri. Udel ning tengah pas kira, dodo ning tengah pas. Ya. Lah engko iki nek jare Imam Asy-Syarwani iki nek pomone kok rada dimiringno ning kiri, iki posisine gak ning dhuwur udel, juga gak ning ngisor dada tapi ning ngisor napa susu. Lah posisi sing bener pripun? Posisi sing bener isih tetep ning tengah. Ya, posisi sing bener napa isih tetep ning tengah. Toh ya jantung nggih. Ya atau al-qalb niku posisine ya memang ada sebagian yang kiri tapi ono sing nang tengah barang. Kita wacana ning kitab iki wonten ing Hasyiah Asy-Syarwani qauluhu yuhadzihi ay al-qalba fa innahu tahta sadri mimma yali janibal aisari nihayah. Ya ay fal muradu al bil muhadzati at-taqribiyah la al-haqiqiyah. Jadi ya sing dimaksud sejajar ya kan ya
Yang rada ngiri iku ben sejajar ambek ati. Nggih. Iku sing dimaksud sejajar iku gak sejajar sing hakiki, langsung jajar cer mboten. Mungkin ati iku mau atau bahasa Arab al-qalb. Ya, nak diterjemahno basa kolbun rungono. Nak diterjemahno ning basa medis utawa basa organ tubuh niku mboten hati mboten akan tapi jantung. Paham nggih? Kolbun niku nak ning bahasa medis nggih iku napa jantung. Sing dhuwur iki jantung. Nah, ati ku rada ning isor kene iki lho. Ya. Ya, engko nak ati iku sing ana penyakit ati liver iku lho. Nah, iku kene iki. Ya. Tapi nak alqalbu iku jenenge apa jantung. Nggih. Kathah wong sing do kadang ya salah paham. Iki apa ya loro ati apa jeneng dikira ya maradul qalb ning kene iki dikira loro ati malah dadi liver malah dikira liver ya ora. Jadi ngoten nggih, mau nang kitab-kitab iku sebutna napa? Ya, dadi rada ngiri supaya napa supaya muhadzah. Muhadzah iku apa sejajar ambekan jantung atau al-qalbu. Lah disebutke teng mriki Hasyasyarwani al-muhadzah utawa sejajar niku mboten sejajar sing pas ngoten mboten. Nah, sejajar pas engko rada miring ngene iki. Ya, engko dadine mboten di atas pusar, di bawah napa jenenge dodo akan tapi di bawah payudara atau di bawah susu nggih. Dadine koyo ngono kuwi. Lah sing bener pripun? Al muhadzah utawa sejajar iku mau sejajar takribi kira-kira. Lah nang tengah pas iki wis sejajar kira-kira mboten? Wis sejajar kira-kira. Niku ngoten. Ya. Iki khilafan lima yaf'aluhu ba'du thalabah min ja'ril kaffaini fil jambil aisari. Jadi berbeda dengan apa yang dilakukan oleh sebagian santri ya ndadekno dua telapak tangan ning ya bagian sing apa jenenge bagian kiri ya apa lambung bagian kiri al jambil aisar muhadzataini lil qalbi haqiqatan di apa sejajar ya dengan sejajar dengan hati sing hakik dengan jantungmu sing secara hakiki. Ya fa innahu ma'a ma fihi minal haraj. Ya. Lah kaya ngono kuwi iku gak bener niku. Kenapa? Karena ya selain rada repot yukhalifu qaulahum wa ja'ala yadayhi tahta sadrihi. Ya selain ono kerepotan niku mau ya juga nyalahi dewe para ulama yang mengatakan bahwa menjadikan kedua tangannya di bawah dodo di atas napa jenenge di bawah dodo fa innal yusra hina idzin yaj'alu jami'uha tahta sadil aisari bal fil jambil aisari la tahta sadri ya lah sing kaya ngono kuwi mau posisine niku mboten napa mboten di bawah dodo akan tetapi di bawah napa mau payudara di bawah susu ya bahkan di lambung sing kiri bukan di bawah dodo. Nah, maka posisine pripun? Ya ning tetep ning tengah nggih, tetep ning. Pomene kok pengen minggirno sithik ae wis aja akeh-akeh. Kadang kula delok santri iku nggih salate iku sampai tangane iku ning ngene iki. Bismillahirrahmanirrahim. Sampai ning kene iki. Ning apa jenenge? Neng pas susu iki kok ngene iki. Wah, kok ngene yo ya nyalahi tentu nyalahi sebagaimana yang dikatakan oleh Imam Asy-Syarwani. Paham mboten? Wis cukup ning tengah wae ora apa-apa. Rada pemene rada pengen minggir sithik, ya sithik ae wis aja akeh-akeh. Ya sing sekirane isih tetep diarani di bawah dodo, di atas napa mau pusar. Paham? Ya. Nah, niki ngoten. Wes, nah yang perlu diperhatikan lagi nggih. Ya. Nek pas wayahe takbir nggih. Nek pas wayahe takbir ndokokno tangan iku ora usah diuter-uter. Allahu Akbar, tangan kanan sik terus baru pakai tangan kiri nggih. Terus baru tangan kanan diuterno nggih.
Nah, engko malah puter-puteran. Aja kaya ngono ku ya. Aja kaya ngono. Langsung ae wis. Allahu Akbar, tangan kiri sik, lagian tangan kanan. Ya langsung. Aja tangan kanan sik, terus baru lagi tangan kiri, terus baru diputer. Diputer. Ya. Posing asale tangan kanan yang ngisor semua, terus baru langsung diputer ben tangan kanan yang dhuwur. Wah, salah ngene iki. Engko nak tak kejar dalile ndi? Ayo kita pendi sing ana nyebutno kaya ngono kuwi. Oh, bingung wong iki. Engko tak kejar meneh. Ayo iki tangane ya mutere iki lewat dhuwur apa lewat ngisor? Ah, bingung meneh wong iki. Ya. Kan muter ngene ra? Kan ya menurut ekono iku ya sing berkata seperti itu, sing lakoni ngono. Kanan-kanan saya ra, Allahu Akbar. Ngene ra? Terus badhe niku iki mutere tangan kanan kita ayo golekno dalile. Dalile ngene iki piye? Ngira terus dalile mutere iki mutere lewat dhuwur apa lewat ngisor? Wis bingung kayak ngono ku. Nah, maka wis cukup apa kaya biasane ngono ae. Nggih, paham nggih? Ya. Wis balena. Wa tawajjuhu lan maca tawajjuh, doa tawajjuh ya. Ini wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardi dan seterusnya niku. Qaulul musannifi tegese dawuh qaulul musalli ya musalli wal musannif. Qaulul musalli tegese dawuh wong sing salat akibat tahrumi ing dalem sabadane maca takbiratul ihram, maca takbirat tahrim ya takbiratul ihram mau Allahu akbar niku. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda ila akhirih. Ya, biasanya ana meneh nggih nangge sebutno langsung wajah tuh. Ya ana sing nggih nek sing berlaku ning Indonesia Allahu Akbar takbir saya terus aku Allahu Akbar kabira. Jadi ngeten iki aja sampai ya langsung pas takbir iki Allahu Akbar langsung ujug-ujug kabira aja. Tapi pripun? Allahu Akbar kita takbir ya. Pertama takbir terus berikut Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Terus berikut inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati dan seterusnya. Paham ya? Jadi takbir iku mau takbir niku sing pertama iku takbiratul ihram. Terus badhe niku aja langsung ujug-ujug kabira aja, tapi Allahu Akbar kabira. Paham? Lagi doa tawajjuh ya. Ya, inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda. Ya, wajjahtu ngadepaken ingsun. Di mana nih? Wajjahtu ngadepaken ingsun wajhiya ing wajah ingsun lilladzi maring zat fatara kang nyiptakaken apa alladzi sapa alladzi as-samawati ing pira-pira langit wal arda lan bumi ila akhirih maring akhire. Ya. Hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Iku terusane inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Ya. Jadi aja sampai kuala-kuale ya. Iki bahaya iki kuala-kuale niki. Ana wong ora apal diwaca kuala-kuale ya. Ya. Maca kuala-kuale pripun? Endi mau? Ya inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal diwalek iki wa ma ana minal muslimin. Aku gak wong Islam kaya ngono kuwi maknane. Aja sampe diwalek. Nggih. Sing pertama iku apa? Wa ma ana minal musyrikin. Terus inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu. Sing terakhir wa ana minal muslimin. Aja wa ana minal musyrikin aja. Aja diwalemne wa ma ana minal muslimin aja. Nggih. Jadi kudu sing tepat. Sing pertama apa mau? Wa ma ana minal musyrikin. Terus yang kedua wa ana minal muslimin. Ya. Wal muradu lan utawi kang dikarepaken ayakula iku yen to ngucap al musolli sapa kang salat ba'da taharrumi ing dalem sabadane takbiratul ihram doa al-iftitahi ing donga iftitah. Ya, iku mujine apa donga iftitah.
hadhil ayata padha uga iku mau hadhil ayata iki ayat au ghairaha ayat iki kan saka ayat iku mau saka ayat ya wajjah wajhi lilladzi fataras samawati wal arda ya iku terus au ghairaha utawa saliyane iki ayat mimma saking perkara warada kang tumeka apa ma fil istiftah yang dalam doa iftitah doa istiftah ya jadi doa iftitah itu doa istiftah ya iso go kaya mau ini wajhatu mau ya iso go liyane misalkan contohnya liyane subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar utawa Allahu akbar kabira iki sing akeh ning Indonesia iki Allahu akbar kabira diwaca Allahu akbar iki ya Allahu akbar yang pertama mau apa takbiratul ihram terus bariku Allahu akbar kabira walhamdulillah katsira wa subhanallahi bukratan wa asila ya terus tambah ini wajah dan seterusnya mau wal isti'adzatu lan jalo perlindungan iki sunnah yang berikutnya adalah apa ya saat durunge maca Fatihah utawa saat durunge maca ayat-ayat Al-Qur'an nggih niku disunnahno isti'adzah utawa njaluk perlindungan ning Gusti Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kayak ngono. Ba'da tawajjuhi sabadane doa tawajjuh atau doa istiftah mau nggih. Ya, sabare doa istiftah napa tawajjuh apa ta'awud. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya. Terus badane ku lagi bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah. Wa tahsululan hasil. Apa isti'adzah bi kulli lafzin kelawan dinti lafat yastamilu kang mengku apa lafat ala ta'awudzi ing atase ta'awudz jaluk perlindungan. Jadi nggih ta'awudz isti'adzah iku jaluk perlindungan Gusti Allah niku bisa hasil kesunahane dengan endi-endi ta'awudz. Wis pokoke sing lafat sing ya mengku ta'awudz jaluk perlindungan Gusti Allah oleh apa-apa. Ya. Sing masyhur niku napa wal afdalu lan utawi iki sing masyhur ya sing luwih utama a'udzu billahi a'udzu jaluk perlindungan sapa ingsun billahi kelawan Gusti Allah minasyaitoni saking setan ar-rajim kang terkutuk ya kang terkutuk dadi iku jadi sing apik a'udzu billahi minasyaitonir rajim atau pokoke liyane lafaz iku sing nunjukno makna isti'adzah njaluk perlindungan ning Gusti Allah ya oleh ora apa-apa. Utawa a'udzu billahi samiil alim misalkan ya oleh ora apa-apa. Ya iku ngoten. Ya sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin.